karya berkudara. Pilenggahipun Bapa Mahmud Ismail Samud wonten ing penusupan dados gegeri jagat ana sing barok sak lumbung puter gedene kacandra sing barok utuh mingis-mingis pipat blalak kadya linggis apa bing denowo kang mawa wisa kocap kacarita nalika sak mono sing barok dados gegeri jagat lir kacandra eling tineringan Happy.